Arjuna wonten maring adawu. Nyata Sang Hyang Jagat Giri Pratingah wis ngideni kawan karsaning pun Kakang Parangpaduka. Mula wektu dina iki ayo gawe srana supaya Kakang Semar aja kasembadan muka pusaka telu. Koko Prabu menapa mboten sae wis ta ora sandhadhake gunem tanpa guna. Yen Siadi ora manut karo pun Kakang, Siadi arep manut karo sapa? Marata coba pikiran. Narayana karo Permadi ora iso pisah. Nganti tekan saiki Janaka karo Kresna kuwi ya ora iso dipisahake. Loro-loro ning atunggal. Kaya godhong suruh lumah kelawan kurepe yen dineluse jerupane greget tunggal rasane. Mula apa kang dadi karsaning pun Kakang Siadi kudu ngrajangi. Lajeng Parangpaduka wis to. Pun Kakang niat ora wujud nata Ndarawati mengko Siadi ya ora wujud satriya Madukara. Kanthi cara mangkono gampang bakal ngiri godha katentremaning Semar Badrana ning Karang Kadempel. Oh inggih, kula kantun nderek kemawon Koko Prabu.